sukma sinuk semaya winaya ngasa bisinipun tenging kalbu ambukaning marana talen saking layap-layape ngaluyuk pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati Sikra kang pala tumingal prang campo pranget campo sangya ngadali lerta dhewe teng kota Danyuwanggung manguncang niti benjang salang ngaji micil ladenya ngatali wus Jagat Dewa Bathara Togo wonten paring adawu bilung wonten dawuh aja kaget kowe tawe ning alun-alun utawa ning tapel wates negara Ndarawati aku mengarep nyeritake munggo kabul kawusanane anggonku suwan ana ngersane Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wiladala paduka Sinuwun Prabu Jaya Lengkara sajak enten perkawis bab sing aneh-aneh ya kula aturi paring dawuh Sinuwun mbak menawi samangke sampean menika kersa paring dawuh kalih kula terus kula saged ngewangi lho suaramu kaya ngono gini aku dicengkes sulis kaya iku lu saiki wis ora usum cengkes-cengkesan kok kaya ngono lho ora karo aku sak geleme dhewe ha iya mangsaku ki le anu dhek iki ya tak nehi gawean ki ora kurang-kurang ha iya aku ati cengkes kaya ngene ya Kak ya ha sembu ditompo wae heeh Togok wonten dawuh bilung Nun
tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Lho, sebabe wektu dina iki Madyabala saka negara ing Bata Sarembak bakal campur kelawan Madyabala saka negara Ndrawati. Merga iki mau aku ditantang karo Ratu Mandura Kadange Werda Prabu Kresna sing jeneng Prabu Baladewa. Aku ditantang supayane bisa ngalahke kelawan Prabu Baladewa yen to nyata yekti pancen arep mboyong wujuding senjata cakra. Kagyatri sang kapirang urinanggul kinembet-kembet dosang retnaning bawana. Bila lung Sinuwun Prabu Jaya Lengkara ditantang karo Prabu Baladewa. Mundur mawon sinuwun, mundur mawon. Lho, mundur piye lho? Sebab nuwun sewu, sampean nganti ditantang kalih Prabu Baladewa niku, nek nganti sampean wani nandingi, nek nganti sampean wani mungsuh kalih Prabu Baladewa niku mengke nek sampean pengin boyong senjata cakra niku tangeh kelakone cepak wurunge bebasan cecak nguntal kathok. Jagat. Cagak. Cepul kaya wulan wuta ngitung lintang. Niku. Lho, sebabe apa? Merga kula nuwun sewu sing jeneng Prabu Baladewa niku ratu sekti kalintang jayaning perang. Niku ratu sing ora tau Mambu batang penantang. Niku Prabu Baladewa niku. Terus Prabu Baladewa niku kagungan pusaka jenenge Kyai Alugara kalih Kyai Nenggala. niku nek ditamake Gunung Cukruk Segara Asat. Napa sampean mantun? Hah? Napa sampean mantun nandingi Prabu Baladewa? Mengene ngantos sampean nekat maju mungsuhe Prabu Baladewa mboten sah. sampean ketemu Prabu Baladewa sampean ketemu Senopati Ndrawati sing jenenge Raden Citraksi Setyaki Lung Setyaki niku pun bebayani merga mboten wurunga mengke sing jeneng Setyaki niku nek sedina ora perang awake lungrah mesti pijet teng gelung gelunge ngene sapa wae. omah wayang Gautama. Lho. Kono nggih pijet apa piye lah. Ngaten niku Raden Setyaki. Lho, Luwe sampean ketemu kalih Prabu Baladewa lah. Niku padha karo sampean ana tetembungan kutuk marani Bathara Sunda. Niku sampean kena modar musuh Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kuwi Nggih. Kula nek kersa kula kandhani nek ndaratur kula pun mangwurung kemawon. Mboten sajeng boyong senjata cakra, mengke dipatoske cakra. Teng pundilah Malioboro nika kathah. panggep apa? Gok wonten dawuh. Lung, Nun, wong Ndrawati arep tak jajal. Yen to manut aturmu aku urung ngasih ketemu sing jeneng Prabu Baladewa aku temu karo Setyaki nek pancen mungsuhku. Nek pancen sing tak tandingi luwih dhisik kudu Setyaki ya tak tandingane. wis ngayal kok, ngayal. Ha iya. Ora kena kandhani ya wis ben. Nuwun sewu sinuwun. Raden Setyaki niku kaya sing wis diaturke Bilung niku wau. Piye? Raden Setyaki niku Teteke mboten sepiro wae. teteke niku Ming kira-kira 150 cm. Ming sak bocah kula sing ngangge kacamata niku. Ming cendhek banget pokoke. nggih niku ning sing jeneng Raden Setyaki niku Kagungan pusaka wujudipun gada naminipun gada wesi kuning. Niku gedene ming sak lengen bayi ning ambuhe kagila-gila. Pusakane sampeyan niku gedhe banget ngedholange. Ning dayane ming apa itu? Mboten enten dayane babar pisan. Digawa ming ngebabak inggon. Disengkelet tenggen niku anggar niku ming klothok. Bede. Ngantos sak pripun lha niku ngetutke sampean niku jideg lho sini men. Bener. Mboten sah ngeyel. Kula kalih togok niku ngandani niku kula niku tesih tresna kalih panjenengan. Ana lho.
mulih bilung men kados ngaten pun mundur mawon. Iya. Ngomong sawang Darawati kok mengicen arep dadi apa kowe? Arep dadi apa kowe? Kepriye to le? Kowe iki ngopo to lho ora? Ora peduli karo aturmu. Orang gagas karo ucape guneme batur-batur. Ah monggo. Kula niku teng mriki niku dijak, kula teng mriki niku dibayar. Ora ketang kula men muni, sing sayo, sing rukun. Ketang rayang nyambut gawe. Pede. Omongane bayi. Gok wonten dawuh. Ora sah ngurusi karo cangkeme bilung kuwi wis ora aku ora peduli karo aturmu sing bakal maju ning pabalatan kok. Ah, ngeyel. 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 Muri budaya negeri. Hok. Joget dhewe kok. dalan ning dalanake wong mati mati keneng apa mati den kane ngoyo sudo coco pranteng kikir sok manyo kelang rakanyo terus linten ana satria kandhek ngeyayet gok lung Nun sapa iki satria duduk ming cendhek brengose sak kepel tumpangke kuping ki wetengen sapa iki gok lah niku sing kula mangke wau lho sing mbok omongke sing endi sing katane ming cilik niku lho katane ming cilik ning ngambuhe kagila-gila tamak
sakit Gunung Cukruk segara asat benten kali tek sampean Dek sampean iku gedhe ngetulang ning rampuh tamake ditamake gunung boten Cukruk malah mengiwa nengen gendual ngoten niku ngawur wandamu ras mriku nek ajeng golek dalaning pati nggih mriku niku pun ngelekke awite kula ngelekke niku kula tesih tresna sampean kula tesih pengen melu sampean kula tesih pengen entuk bayar saka sampean anu nggih ngoten niku wah edan sapa iki Satria Kandhan nyayat dedeke ora sepiro ngaku kowe kakon karo aku Senopati Durawati Satria Garba Ruci Raden Arya Setyaki Tambak Yuda Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya walah dalah jenenge akeh ayo apa apamu Prabu Jayalengkara kowe tekan negara Durawati mung arep ngubak-ubak katentreman negara Durawati mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Setyaki wah keparat ayo aja koming dapuranmu ayo kae sing jeneng Prabu Baladewa Ratu mandonga tekan kena ngene Kramas Pak Kramas siapa ae ngene keset raine ayo ora sandat tekan kono-kono kowe durung karuan iso menang mungsuh Setyaki wah edian sumbarmu mangwuh ayo apa-apamu yo lena pangene tebiak dadamu kelakon dadi rondo bojomu kok nun minggir ayo minggir kok ya ayo nek kesampar mengko minggir awas pliket lambemu ayo ora bakal tinggal sejakah ayo eneng kene margane matimu kendarat tangane Prabu Jayalengkara mati dening aku Singalena Prabu Jayalengkara
Edan wah. Mutnya. Yo. Waduh. Wah, mati. Oh. Hai. Yo. Oh. Waduh. Hot. Yang dasmu. Bleh sisan. Wah, kok tangkis. Ini pedang ora ben-ben. Bodoh betul. Aku roh gadamu warnane kuning. Bodoh. Cendro. Ayo. Tokno gadamu. Don Wedian Setyaki iki sajak arep kalah mungsuh aku ngligo pedang disauti bange pedangku ilang nggih aku nyaut godo kata sing gegedhan ngetolang niku wae menengo tolong ora nggih aku nyaut godhok ngeproke sire Setyaki ra apa-apa tak wantemi menteles dhek melu nyaut godhok tak enten-enteni suwi tak kira nek ora kecandak gadane malah mbuh sangkan parane aku mak prepet sirahku kekepruk gadane Setyaki niku ta mula nek dikandhani niku aja ngeyel kula ali toko kula ngamun matur sinuwun nek mungsuh Setyaki niku mending nggak usah lah ini malah sampean kesonjo mbaya uripe kula kalih toko kengelan golek ambulan kalih bandosa ora ngawur ucapmu embilung mboten ngawur niki fakta kok wila nyepelekke wong Ndorowati wah nganti rusak jamangku kaya ngene kok dandani nganti kaya wong tipis sampeyan niku patos kebingan kaya ngoten niku. Jane murah 650 pun angsal. Ning sangka sampeyan niku wong sing males ngudi, sampeyan niku sok wegan wonge mboten telaten ngoten niku. Lambe murah lu ngrebeki tanggane. Ora ngrebeki aku ki ngomong apa enake Kakak. Bela, Gok Nun. Wah, kleru aku. Ora apa-apa. Setyaki ndek pusaka ampuh, aku ya ndek pusaka ampuh.
Apa niku pusangane napa? Sawangan iki. Sawangan iki. Siung pengapit tak nggo nyokot wong. Priwang? Siung pengapit iki tak nggo nyokot wong. Mbuh sapa wae. Dikdaya dikdayane wong kuwi tak cokot siung pengapit mesti ngletak ora ndedaya apa-apa. Lah, mbok ditetel mawon. Ditetel piye? Iku mangane ngenggong-ngenggongi mengke sampean. Mengene sampean nembe wayahe napa malam Jumat napa ngoten niku. Mengke malah garwane sampean seda. Cokot copot mawon niku. Ora ngawu, gawar ngawur. Lho, Nun, Setyaki tak cokot mati. Setyaki mati sing ora trima kakangne. Sowo? Baladewa. Baladewa tak cokot mati. Baladewa cokot mati sing ora trima Kresna. Kresna tak cokot mati. Kresna mati sing ora trima Udawa. Udawa tak cokot mati. Udawa mati sing ora trima Raden Samba. Samba tak cokot mati. Mengke ana Prabu Puntadewa ora trima. Puntadewa tak cokot mati. Ana Werkudara tak cokot mati. Ana Janaka tak cokot mati. Ana Telek tak cokot ora. Cangkeme mbilung elek tenan. Monggo. Najeng nyokoti nek isih rasane isih nyokot nggih monggo. Kula niki mboten nate menging kok. Ya, Gok. Heeh. Sing penting ki ngerti batas wajar kemawon mboten sasok. Nek pun dikandhani Gusti ngaten pun mboten sah. Ngaten niku pokoke lah. Wah edan. Tak cokotane kabeh lho. Monggo Mang Cokoti. Monggo Mang Cokoti nek iso mati ampuh sampean. Piye ya? Ger. Loh. Manci lek Setyaki ta iki? Ya
Eneng apa? Awet mau guru ngenteni ning tapel wates negara Ndrawati. Nggih. Krungu kanan teng gedebuk ning jero negara Ndrawati. Lha kok mapan enten mriki niku pripun? Aku dijak Kakang Gatotkaca. Nggih. Karo iki si lurik iki, lurik ndasmu iki nah. Iki sisik kok padake ae ora ya lurik. Nganti kaya iki ra ndek sisik. Aku dijak Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja kon suwaning Mandura. Nggih. Wigatosipun mboyong Kyai Nenggala, Kyai Alugara dinggo para Pandhawa nganake tetanen agung. Nggih. Ning malah dawe wa Mandura aku sak lancur-lancur Pandhawa sak kadang-kadang lancur Pandhawa anak-anak Pandhawa dikandhi ning negara Ndrawati kon ngenteni ning negara Ndrawati. Waduh. Ning ngaten malah kepasang yujuk katuju nginu. Ngapa ya, Lek? Sampeyan kok kupinge godres getih kaya ngono? Lah menika to, Nggih. Teng negara Ndrawati niku enten kraman ratu saking tlatah Sabrang jenenge Prabu Jayalengkara. Niku sajak arep mboyong senjata cakra ning malahane senjata cakra wektu niki nedheng loncat saking negari Ndrawati. Belah ngono nggih. Malah Prabu Jayalengkara mboten trima ajeng bumi angus negara Ndrawati. Kula sing dadi korbane. Kuping kula dicokot kula nglumpruk tanpa daya. Kagatri sang kapiranguri nangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Kang piye Dimas? Sing nonton rada mulih to iki. Lho, lha piye? Setyaki dikalahke. Setyaki kalah ya. Wala yo ana mangsane dewi-dewi kaya ora. Ora ning dikalahke lho ki lho. Ya taun ngarep kon menangke kok ora. Anggep wae apa taun ngarep kon menangke. Wis saiki ngene wae Mansile. Pripun nggih? Ben sampean ora banget-banget saru Senopati Ndrawati kok ora iso njaga kanan negara Ndrawati. Nggih. Tak nek daya kemanten dicokot karo sing jenenge Prabu Jayalengkara kuwi ora apa-apa. Nggih. Terus nek kula mengki ngantos dicokot kula mboten eling ora bakal wis kene maju rene. Pan samar pamoring sukma sukma sinukmaya. Amin. Sinukmaya winaya ing asepi. Oh. Niki napa niku? Awak kula ngegel kabeh wis tak nehi banyu sungut. Kuwi nggon jamangmu ku wis ketelesan banyu sungutku. Kowe dicokot, diantem, dikapake wae karo sing jenenge Jayalengkara menteles. Oh kuwi. Terus carane kula iso ngalahke Prabu Jayalengkara. Mbatina jemblong dadane Jayalengkara. Ora ngrasake lara. Weh, nyun pamit. Ayo, maju ae. Ha. Wah, wayange angel tenan. Oh. Wah. Ora apa-apa. Oh. Wah! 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 Waduh! Waduh! Wah! Waduh! Wah! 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 Yo, toko. Ini piye toko? Woi.
katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magaya kelarira wong wah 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 oh ora ngoten niku carane ora widoni bathuk piye Kak bathuk udidone kene tak idoni us pripun jenengan Pak mundur nyekel dada niku pripun wah edan kok edan pripun Setyaki tak wantem ora ngrasake tak cokot menteles lho lah Mbasan aku arep ngantem kok diadaku larane ora jiang jalan isih loro iki kok piye iki kok sare eling mangeling sampeyan niku kagungan pusaka panah Kyai Candrawangsa niku iso dienggo mareni loro oh iya wis ora loro kok ha nggih niku sampean kena jengges Setyaki niku dicokot niku pisanan nggih ngletak ning Setyaki niku tukang jengges sampean niku kedah eling niki teng tanah Jawa senes teng tanah Sabrang niku kathah wong jengges niku kathah sampean niku dijengges kali Setyaki lho apa ya ngono kira-kira lho ampun ngeyel daripada mangke sampean mati kejengkes mungsuh Setyaki mbon mundur mawon niku welah kok wonten dawuh taun ana windonono aku ora bakal mundur mergo saka rasa bektiku ana ngersane Sinuwun Prabu Bantala Ranu kersanipun aku diunen-unen ampuh kok pripun lung nan mita bumi mpun lemah napa bumi lemah bumi dicak tenan kiamat padha megongo napas aku tak topo semedi ngrapal mantram saktiku awake dhewe iso ilang kok nggih tiba kan kebayat maja ngeling ana risang aduh ngeling ana risang Wiramtaha apa oh nalika semanten Sang Prabu Jayalengkara miwah Sang Panangawan Togog miwah Panangawan Bilung ya Catugara miwah Sarawita Sang Prabu Jayalengkara ngrapal mantram sakti dadya wonten hawa ingkang anutupi tiganing pawongan kula wau satemah boten katingal boten kasat netra den sawang dening sinten nggih mawon Adalah. Togok yen malekak legok trembilung kang sarawita kang sapu dandil tejo maya tejo mantri tejo penyanyi oh ngopo tejo penyanyi iki mau main nyetan kono ayo ben teko ya meningan wah kepe ora kok nun lung awake dhewe wis ilang iki weh isang injen wong kepe ora nggo sembrono kuwi nggo keslametan ora iya ya wong Durawati golek awake dhewe ora bakal ketok
mergo awake dhewe kasat netra kok. Nggih. Ning ana syarate iki. Syarate napa? Awake dhewe kudu mlaku cedhak bareng. Aja ngasih punjul saka 3 meter. Oh nggih. Oh nggih. Manut, bilung. Nggih. Ora kelayapan. Mboten ajeng layapan kok. Wis, ayo pethoke wong Durawati. Senjata cakra dicolong kok. Nggih, wis tak kendhawu. Saken dawuh Ndara. Uri budaya negeri Nureta. Barang mlakune. Punjul 3 kilo iki. Sinuwun. Kak. Bakak. Baku tinteni to. Encaleng gak wonge. Lha iki piye iki nek aku koyo ngene iki ya konangan aku. Mawalindo bumi konjing kumalodo kuntur katuk kumaludo kuntur katuk Kakang Gatotkaca weruh aku nemu kanan kaya ngene medun saka ngantariksa Kang. Iya Dimas. Kowe jedul saka lemah kowe. Heeh. Kuwi lah. Lah kuwi dadi nek menungsa cilik banget. Iki bangsane apa iki? Mati aku. Mati aku. Kowe bangsane apa? Kowe bangsane apa kowe? Nanun kowe bangsane apa? Kula. Iya. Tiang. Apa? Tiang. Wah. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Nun. Nanun kowe tak jengges. Jengges niku napa? Jambak sirahmu. Ah, niku jambak. Niku dicenggeng. Kok takon iku malah omongan karo kono. Jenengmu sapa kowe? Kula. Iya. Bilung. Siapa? Bilung. Lanang apa wedok? Nun. Nanun wae kupinge bosok apa piye to iki? Lanang apa wedok? Jengki. Lho. Lanang apa wedok? Nggih, lanang kaya ngerti rupane kaya ngaten kaya ya lanang. Suaramu kok cilik.
Nggih. Wolak-walik ing jaman. Jenengmu sapa mau? Bilung. Bilung. Nggih. Kowe kok ning kene? Kula. Heeh. Kula ajeng ndereke ratu Gusti kula. Prabu Jaya Lengkara niku ajeng nyalang senjata cakra. Senjata cakra oncat saka negara Ndrawati. Angkirangan pun kula eleke mboten manut kok. Wah edan. Njur kowe tekan kene iki ngopo? Kula niku misah saking rombongan. Atuh banget. Lho. Kok iso kecekel karo anak-anak Pandhawa? Nggih, jane rombongan kula niku cedhak, saking mriki niku cedhak. Wau kula rak wong telu Togok kalih Prabu Jaya Lengkara niku ngrapal mantram sakti wekasan wong telu ilang boten ketok enten sing nutupi. Ning syarate boten kenging ngatos saking 3 meter. Lah kula puncune 3 kilo. Kula dadi konangan luntur daya kula. Oh, ngono. Nggih. Nek ngono kowe kelebune wong apes. Apus. Pun kula dinapak-napake kula manut kula. Kula pun kecekel hansip. Kula manut nara. Apa wis tepung karo aku? Wah nggih tepung kaya. Sampeyan niku pun melanglang buana teng wewewe pun. Guyan. Sopo aku? Raden Antasena. Nah, bener. Kuwi mburimu kuwi tepung ora kowe? Nah, Raden Gatotkaca. Karo aku tepung ora kowe? Sinten niku? Wah. Angge den masih bronjong ngoten kan. Bronjong-bronjong ndokmu ora? Raden Antareja. Wah, kok ngoten kok. Suaramu kaya arep entek. Angge niki. Kula niku kemempengen le nyenggaki Yanti. Karang fotone Yanti niku kula printke. Teng omah niku kula nggih bahan olah-olah. Olah-olah apa anggepe ora? Pun kula dinapak-napake tusa napa hukuman apa sing ajeng kula sandang kula manut mawon. Ora lah kancamu loro kuwi nang ndi? Lah teng ngriku jane niku teng ngriku niku nek mboten ketok. Terus niki karepe pripun kersane pripun kula manut mawon. Piye lah? Kakang Antareja, piye Dimas? Rombongane cah iki sajake ngilang ora ketok. Piye lah? Njur kepiye le arep nyawang? Kakang Gatotkaca, ora pareng Dimas. Kowe mesti ora bakal iso ngerti kanan iki. Lho banjur piye? Kowe ora duwe pusaka ampuh. Sumping suket Kalanjana kuwi usapno mripatmu, kowe iso ngerti kanan. Ere kata tian Gatotkaca kinon mapakaken arga kira tekapira Kresna Parta manahar saktenira piye Kang? Piye? Pancen ana tenan Dimas. Wong pira? Wong loro. Sing siji cangkeme amba, sing siji ratu sabrang. Ayo kuwi. Cangkeme amba apa? Nggih amba banget. Mau dalu parmayang tiange. Le mayang apik banget. Wah, kula ngantos sengklek kula tepuk tangan niku. Kowe nunggoki? Nunggoki kakak setia. Lah khusus menyura ning khusus nyemura niku. Mila aku tak ndelok kanane. Mila tenan. Aku tak melu ndelok rasa wis cukup wong loro wae. Wah, aku gerang dhewe ora ngerti apa-apa. Bilung. Nek kowe wis saiki gandeng kowe wis kecekel karo anak-anak Pandhawa. Nggih. Gelem ora gelem kowe kudu manut karo aku. Nggih. Kersanipun pripun? Aku tak takon dhisik karo kowe. Nggih. Kowe gelem melu aku ora? Buron, kula niku dinapak-napakne buron. Ning nek umpama kula mboten buron pripun? Kowe ora
gelem melu aku, kowe milih melu kanca-kancamu kae sisan kowe tak katutke dosane kowe tak pateni. Mergo wong loro kae arep tak pateni. Waduh. Nggih. Terus pripun? Gandeng kowe wis melu aku, kowe ya kudu melu aku, kowe wis gelem saguh ngrombong karo aku ning kene, kowe ya gelem mateni karo wong loro kae. Nek kula mboten gelem mateni, Wak pendem urip-uripan. waduh, mati diriku. Gayamu kaya wong Betawi bareng. Kula kedah mateni wong loro nika. Ayo saora-orane melu ngepruki. Oh nggih. Terus niki kersane pripun? Kae kakangmu sing jenenge Togok. Nggih. Antemono. Waduh, Gelem ora? nggih pripun nggih? Soale nika kakang kula. Ora ngurus paseduluran, ora ngurus mbuh kuwi kakangmu, mbuh kuwi mbahmu. Kowe melu aku ya kudu manut karo aku. Ora gelem melu ngepruki kakangmu sing jenenge Togok kae sisandri tak pateni tak pendem urip-uripan, sirahmu tak lindeske truk. Waduh. Tahlilan tangga-tangga. Bagune kowe gelem ora? Wis. Pripun nggih? Dipun kula purun mawon. Kowe gelem ngajar Togok gelem kowe? Purun. Sisan wae lah. Arantine Togok niku nganu Piye? ngandal bojo kula. Ati Togok niku ngibarate tempe dibunteli adipe diantemi niku lho. Togok niku Kowe kok ngawur banget ora? mboten napa-napa. Kula tak maju mawon. Wis kono maju dhisik kok tak tututi. Kula modar. Tak uripke. Weh lah. Wis bakune maju tak tututi. Rombong-rombongan anak-anak Pandhawa eneng mburi mulung. Nggih, ngesnaken dawuh. Nyuwun pamit matur pasiran Ndara. Ale sampean kaya. Ya karo aku. Kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnupati ento wisanggeni maya Wisnupati ento kok bilung nyegat ning ngarepe awake dhewe iki mandeng aku ki apa awake dhewe konangan iki kok. Lah mesti mawon ngaten. Bilung niku wau ketinggalan ado banget lah kok iki ngadang ten ngriki niku pripun niku. Kuwi lho. Bilung. Etak-etak mboten ngerti mawon. Iya iya. Asine kula kalih sampean niku ora ngerti. Aja aku ya ngerti. Wah. Kakangmu lipenan to. Kakangmu lipenan. Kirangan niku. Mayang ngangge lipen kok wau dalu niku. Kok lipene ijo. Angge ngoten niku. Kok nun meneng bae sajake padha ora ngerti iki. Lah kirangan. Sapa sing ngomong nek ora ngerti Mas? Weh lah, ngerti karo aku. Ngerti mawon. Sampeyan niku ket wau ki asine ora ilang kok ya.
Sampeyan sakniki ketemu kalih kula ilang dayamu. Cengengesan wandane kaya ngono ora. Apa kowe, Kakek? Lho, kowe kok mbalelo karo aku e? Ya ben. Ora ngurus paseduluran. Aku wis ngrambang karo Raden Antasena. Gelem ora gelem aku kudu ngrampungi dapurmu kok. Kowe lah ora kaya ngono carane. Wis ora kaya ngono carane apa ayo. Aku mungsuh Taka Prabu Jaya Lengkara mungsuh Raden Antasena. Kowe lah kok arep wani karo aku itu. Bilo. Ayo. Ora mung ngomong tok kowe. Wah, aku pemayang. Oh. Apa kowe? Wah, keparat. Antasena ngerti karo Prabu Jaya Lengkara, ngerti wae. Ayo. Apa kowe ora gelem mundur nggon arep nyolong senjata Cakrapa kelakon tak nggo keset raimu. Wah, keparat mati dening aku Antasena. Wah! Rene kan. Wah! Ora ngono dong. Ora ngono ku tolong kowe kandhane ngono kowe. Apa? Nadakira anggepe rupamu kaya ngono ki lho. Rupamu kaya ngono ki lho. Lu ora ngene. Apa Pak Gulung sisane? Piye? Kula pengen iso ibar. Mang apa? Diulu. Piye nge? Aku. Pripun iki ben iso ibar? Batino pengen mabur. Aku pengen mabur. Aduh. Untung dibangkon lemah mbok. Ana atus ora pecah ndasku niki dialanke napa mboten saged to, Den? Ora iso. Wis kaya ngono kuwi ya kaya ngono kuwi. Wes. Apa-apa lah. Ning iso nembles cangkeme tokok aku wis marem nyang. Tak aja tak telakmu. Ora kaing-kaing cetakon desa wekeng.
Ayo. Wah. Waduh, Gok pripun? Wah, edan ketiwasan iki pripun? Satu ya murup diadane nimbles aku saka ngantariksa sapa? Raden Gatotkaca niku wau. Lho kowe aku ngerti kowe ya ditimbles sih. Lah nggih kula niku ditimbles ning sanes Raden Gatotkaca. Lah sapa? Telek siji kae kok. Edan lah kok dadi bilung iso ibur barang iki. So mabur nimbles aku sak geleme dhewe ra. Ngopo niku wangun lho, Bu. Landing. Darantarjan dia. Ngopo nggoli aku? Pripun anu kula pengen iso ambles bumi. Pengen ambles bumi. Nggih. Mangapa? Waduh. Mangap. Mah kula ngoten niku. Mangapa gelem ora? Mah. Ayo dijaga iki. Dulu. Nggih. Wede. Pripun iki? Empun iki? Wis. Lebeni sambles pripun? Sirahmu iki tatapno aspal ngarepmu kuwi. Waduh. Aku nek ngapusi. Ora-orane aku ngapusi karo kowe. Semelah. Wah niki sing ngapusi niki. Kurang akeh nek ku ngidoni kene. Mangap. Jajalan meneh. Semelah. Pripun niki? Kurang berarti. Wah, aku meng arep mlekoda sampean niku. Patune iso kecah-kecung ngidoni telakku lae. Jijiki ora. Kowe iki tenan wis tak usap mbun-mbunanmu kene. Wis iso ambles bumi kowe. Weh, isa e. Wah. Kilinceran bumi iki padhing kaya ngene. Ning ngoten niku kanane malah kula kali sampean teng mriki Kesonjomaya. Lah iya, bakune apike iki piye to, Gok? Ya. Sik. Niku wonten ndas jedul. Ayo kok aku yo ro. Waduh apa iki? Wah, sepiteng. Malah niku racenanangan. Nggih. Wah, bilung iso ambles bumi. Ora mung ambles bumi iki lho sawangan. Lere. Ya. Gleleng tenane bilung. Ngopo kae krosak-krosak tiba. Wah, wis garing iki kaya iki. Ora
Raden Gatotkaca. Piye? Mangidoni meleh. Niki pun garing niki lara niki. Ben boten seret ben lunyu niku idone. Saya bur. Awas cengelmu Wang apa gok. Wah edan. Wela iki piye iki kok wangsul mawon, kondur mawon. Teng negara Guwa Kencana matur sinuwun Prabu Bantala Ranu kemawon. Aduh. Ki apa to ki? Piye to kok? Salak kula disogoki. Ora ngono carane aku. Pemembur ngoten niku. Wela, kudu piye iki wangsul mawon teng negara Guwa Kencana. Dominggat. Nggih. Wah. Kurang suwe. Piye? Kurang suwe. Ha suwe ya tambah dite. Bisa maksudnya kula niku le. Kula iso sia-sia kali tokok niku kurang suwe. Wis bakule kowe saiki ayo tak kanthi ning negara Ngamarta. Kula. Heeh. Teng mriko napa? Pandhawa nganake tetane Agung. Kowe melu tanduran. Oh nggih, ngestaken dawuhe kula dherekaken mangga. mintonaken triwikramanira kanggo mitirane ngasta Koko Prabu piye Kresna jebul tinemunipun boten namung Gatotkaca ingkang jengandika kanthi wonten Praja Negara Ndrawati. Lah iya. Ya mergo sekawit pun Kakang nampa sawane Gatotkaca kuwi. Gatotkaca ora mung ijin nanging nganti kelawan kadang-kadange. Antasena piye Padi? Prapta ning negara Ndrawati. Heeh. Aku mengarep genahke kepiye apa sampean iso
sowan utawa iso rawuh ning Rajanegara Ngamarta tenan apa ora? Mergo iki ra suwe meneh para Pandhawa bakal nganake tetane Nagung mongko Kyai Nenggala lan Kyai Alugara isih diasta karo Pak Demandura. Antasena piye Wadhe? Aja kuwatir, aja melang penggalihmu. Ya, kersane Pak De Baladewa. Wektu dina iki uga dikandhi sowane Kyai Prabu Kresna apa dene wakmu ing Mandura bakal sowan ning negara Ngamarta. Oh ya wis ning ngono aku manut. Ya mung ngene lho Antasena, engko sik kowe kok dadi entuk kirik kaya ngono kuwi. Sapa iki to? Iya. Iki wong e. Lho, wong. Ha iya. Kula tiyang. Lho, wong kok kaing-kaing. Tiyang. Kowe lah, ora pangling rak mbilung to. Nggih. Ngrombong kali Raden Antasena. Kowe lah ya wis pancen yen to kaya mangkono Antasena, piye Pakde? Ora susah-susah ngenteni apa meneh. Ora usah kokean grem sing tanpa guna. Ya, digelak wancine digege mangsane tumuju ning negara Ngamarta sowan ana ngersane pepundhenmu Pandhawa Antasena. Ayo tak derake Pakde. Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngapala ratu pun taputaman ing kakung jagat pangestu karo wayah Bathara Jagat Yayi Patih Jayalenggara teka dadi sowan ning Prajanegara ing Guwa Kencana mongko kananmu kaya mangkono. Waduh sinuwun ngaturaken ketiwasanipun sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi kepatihan manmunjo atur dumateng Paduka Gusti kula sanata sinuwun Prabu Bantala Ranu kula ngaturaken ketiwasan. Piye Pati? Ketiwasan piye? Teka sira tak utus sowan ning Rajanegara Ndarawati ingkang wigati ya kuwi mboyong wujuding senjata cakra. Kowe bali tanpa gawe malah sajak ana bab ingkang gawe sedih sartane cuwa uga gelo penggaling sun. Mungkin dados ning ngawuningan kula sampun kepareng mlebet wonten ing wewengkon negari Ndarawati. Kula ugi sampun kepareng mlebet wonten ing Datulaya Prajanegara Ndarawati sak pejagong kaliyan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nanging maling sak mangke kula namung
Sendika mangestu padha dawuh paduka kula kedah ngamuk punggung Suratamta menawi senjata cakra mboten dipun maringaken kula ing sakmangke damel kraman wonten negaring Ndorowati nanging malah kuciwanipun manahipun ingkang abdi kepatihan ing sakmangke tiyang-tiyang Wadyabala negaring Ndorowati nerajang barisanipun ingkang rayeng kepatihan tumuli kula kawon kula wangsul ngaturaken ketiwasan sinuwun. Jalaran sekertaning bau iblis lanat Jaya Lenggara wonten dawuh wis ora usah kuwatir kang dadi atimu aja kuwatir penggalemu aja mbok pikir kanan iki kersanipun kados pundi ora-orane yen to panjenengan bakal duka kelawan sira merga ora wurunga sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna ki ora kersa maringake wujude senjata cakra kuwi merga dheweke ngeboti kelawan kadange ya kuwi para Pandhawa nggone dina iki bakal nganakake Tetanen Agung. Keparengipun Paduka Sinuwun Prabu Bantala Ranu kados pundi? Wis ora usah mbok penggalih babagan kowe ora sida mboyong wujude senjata cakra. Merga pancen yektine senjata cakra iki lagi wae oncat. Murca saka pagedunganing pusaka teges senjata cakra ora mapan ning negara Ndorowati. Mula kang saka kuwi ora sah susah-susah kowe ngupadi senjata cakra. Malah ingkang baku ingkang kudu dipenggalih sarta ingkang kudu dipikir. Pandhawa nggone bakal nganake Tetanen Agung iki kepiye carane gawe rusak tetanenane para kawula. Patih Jaya Lenggara. Kagatri sang kapiranguri nangkul kinembit-kembit. Dosang retnaning bawana. Lajeng kula sapnamung nderek dhumateng kersa paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun. Aja walang ati aja wigih ringa-ringa kabeh barisaning para Wadyabala bangsaning berkasaan sing ora ketok sing kasat netra kabeh dikepiyaki kinen ngrusak tetandurane para kawula kalan kabeh wong negara Ngamarta. Mekaten ya aja nganti ana ingkang cicir kabeh demit-demit berkasaan. Jim setan beri perayangan ilu-ilu Banaspati engglek-engglek balungan tanda kudu kepiyake tumuju ning negara Ngamarta nyuwun pamit matal masilan sinuwun ngati-ati cukup bocah cilik kuwi apik Jaya Lenggara. Tata katewe saya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan marayang wisikan magulingan lima
dhumateng ingkang abdi. Kula pun Dedyakala sabu angin kula cumadung dawuh Gusti Pati. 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 Oh nyadong timbalan jengandika. Wadyabala kabeh. Jim setan mriprayangan bekasaan engklek-engklek Banaspati. Aja kaget wektu dina iki tak awe ning alun-alun negara ing Guwa Kencana. Ayo kepareng matu kados pundi? Gusti Pati. Ayo, wektu dina iku kudu mungkasi gawe. Kudu lumaku tumuju ning Praja Negara Ngamarta. Pigatosipun. Ora ala kejaba mung ngrusak tetanduran tetanenane para kawula. Ya para Pandhawa nggone bakal nganakake tetanen agung ning Praja Negara Ngamarta. Ayo ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Baik. Kanca-kanca kula badhe kula kanthi sedaya demit-demit. Sedaya badhe kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta Gusti Pati. Ngati-ati aja kok ibu cacine. Oh, ae capengan. Budial kabeh wadyabala
hantu-hantu laut budal tumuju negara Ngamarta. Aku arep joget aku. Setane wis metu, awas hati-hati, copodo nganti kegodhogku daning setan. Ayo budal yo, budal ning negara Ngamarta ngerusak tandurane kawula. Hati-hati, copodo nganti ayo dan Nang kuning unong, unang aku dhisik dek urip sok nginjeni wong adus. Uning unong setane wis metu, awas hati-hati, aja nganti kodho kegodhogku daning setan. Apa ming lampu warna sing kobong ming mikane kuwi. Ayo jogeti caipong cok. Serem ngene iki lho. Uning unong, ngetokke demit ming ora enak. uning unong, unang uning unong, setane wis metu, awas hati-hati, aja nganti padha kegodhaning setan.
Kowe arep nelesi jarekku apa piye ngono? Unang kuning unong Setanane iki setan tenan iki. metu awas ngati-hati aja nganti padha Perbawane iblis iki ya godaning setan Oh. Wah. Setan kowe. Wo malah uning unong unang uning unong nang uning unong unang uning unong setane wis metu awas ngati-hati aja nganti padha kegawa kudaning setan ayo aku naran juga ora setan jeneng gue yo uning unong unang uning unong setane wis metu owo Mau kemana ya Mas? gimana Mau kemana? mau kerja Kerja kemana? kerja kelompok unang uning Aku tuh beneran tanya kok kerja kemana? uning kerja ngerusak bangun tanduran Tanduran itu apa? uning tanduran itu setane Tanaman. wis metu Tanaman. ya awas ngati Negara Ngamarta. Ngamarta? Ya. Ikut. Nggak usah. Ikut. nggak usah Daning setan Aku tuh pengen ikut kok gak pernah boleh sih. Aku tuh gak pernah boleh ikut. Kamu tuh ya dasar ini. sakit bisa diem nggak Bisa. nggak usah ikut Moh. mau itu apa Sapi. nggak usah ikut Iya. pulang Iya. Yang penting mah ini ya. Ini ya. nang uning unong unang wah uning unong nang unang uning unong